makmur peng tumati paring ngono pangayoman dateng kula duh Gusti kang akarya jagat paring ngono kawelasan dateng ingsun ya iku sang guru sejati kang jumeneng ratu agung kang amurga amisi so jiwa iki kang paring rahmat lan hidayat nggih menika Gusti sang guru sejati dateng kula duh Gusti kang karya jagat paring ngono pangayoman dateng kula ana pemujane ratu agung kang amurga amisesa kang amaha mulya kang nyipta jagat raya dateng Gusti kang raksa jiwa iki kang paring rahmat lan hidayat nggih menika Gusti sang guru sejati sang guru sejati.